Ditanya netizen, najisnya hilang nggak kok dicelup-celup gitu? Loh, hei yoyo kakang. Iki jane wis awan-awan arep menjelang pedhok, tapi aku durung atus plus anakku yo wis kita gas mados karo ngumbahi wae. Gombalane mah rantek-entek tetep sebakor wae ngumbahine semene akeh. Kapan rampung iki ye? Jane to nek anake ora rewel semene iki setengah jam wis kelar lho, tapi nek anake lewel dadine 3 jam durung kelar. Iki lagi mulai ngumbahi wis jeburan. Engko kayane ana ula njuk do munggah deh wedi. Asline mono mbokne karo melung-melung wedi kecemplung soalnya rusuh banget si bocil FF. Kembali nang tema awale, irang pura najise, tapi nek menurutku ya wis ilang wong iki wae banyune sakakeh iki. Nek dikuras nganggo ember ya ora rampung sedina, malah sing ana tambah akeh meneh soalnya sumber aire tetep metu wae toke. Iki juga aire mengalir tapi lewat ngisor bangunan sing ngumbahi iki lho, ana bolongan sethithik kuwi ngalir terus lho. Dadi kan otomatis banyu sing kotor kue mili menjopo terus ganti saka sumber mata aire utawa tok nanggonku jenenge. Alhasil banyune dadi resik meneh. Alhamdulillah banyu melimpah, ngumbahi ora susah, tinggal celup-celup rampung. Ya wis ya tak adus